Iya kuwi. Ngomong apa? Terima kasih.
Mari kita
Sungkawa nggih Mas Gino nggih. Aku kang thank you.
Oh,
Sontakon keton diregi janji janji ku eling so sinaksenan umilangi hangi sentias ngenteni pa Thank you.
Bapak Joko Gendo Ayu itu. Doh wong ayu pepujane ngati. Ora rugi Rizka leh ngecop soko ciledug tekan kene. Aku asline iki nek babakan swara ku asline ning yo kur tak gawe elek mung digawe elek yo. Tapi aku ngerti kok. Hah? Kowe nek ciledug ora payu to. 250. Yo ngalah risi, yo ngalah. Oke, siap. Penyanyi ini jaluk kon ngetan. Hah? Kon apa? Penyanyi ini jaluk kon ngetan iki nggo. Iya, mangke dipun pinangkani. Gimana no? Kaya ngene wong nandang asmara gerangan to. Ya ngono kok ya. Jus. Do dewa Jawata Agung Walas. So mring setan menan. Wak mami. Terima kasih tepuk tangannya Dek ya. Terima kasih. Ada satu tepuk tangan. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Puji Tuhan. Terusin. Upamaniro nah ko dadi golek itu untuk iya lho Pak ngejo nganti walah ngejo wah abang kabeh dimut karo Pak RT kupingku. Mas, Pak RT itu karena sayang dan cinta sama dirimu lho Mas. Langsung nak dipinangkani. Nggih. Alas terus diplayok ini Tulungagung Mas. Ini karena ini dari Tulungagung keluarga Tulungagung. Monggo, kapiaso ngidam sari. Dedes. Thank you.
Matur nuwun Gendo Ayu Ita Suwardi. Yo, maafkan lo yo. Iki aku gila mbek iki. Iki sok obe ora lagi telung sasi urung tak cuci.
Ayo sendiri, ya, nanti di bawah-bawah rengga, sambut ngapiar song ini langgam, lorop.